Yo saiki ngaturi maju. Gagak putih. Iya. Gagak putih sapa? Ayo Tin, ora watu wetangane malah. Ya. Oh. Ya. Putra Pandhawa tata gati wisraya. Piye nek gereng? Nek gereng ki piye? Heh. Lek gereng piye? Ora iso. Ora iso rasa gereng kowe. Rasa gereng meneng bae. Kon meneng wae kan ngopo? Ayo kon nyembang kok kon ngopo? Kok kon meneng wae? Kowe iki nek omongan ra menake pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare. Nek omongan ra aku ki marai sengit ya. Iya. Sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to yo? Kebacut mangkel kok dalem Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalang iki ya ngewuhke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa ayo. Anake seprene lagi siji kok. Sing ngomong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek. Aning bojone wis wegah ki ayo piye? Heeh, wegahe piye ya? Ha iya. Bojone Aku tahu sik bojomu tahu tak jakmo lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Ngono dae bojoku nek turu niku kaya mblumbang ngono lho rasane. Kok kaya mblumbang maksude? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek ngelekar ngono kuwi ndising milirono, ndising blender. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa Nyuting-nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah hehehe. Citraksi ta? Kae Pyai Ndringo lho. Pundi niku ta? Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndringo mangunan yo to. Jatimulya. Mbiyen kuwi gaweane seneng nonton, gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Yo. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Kok ta? Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis ya. Ha apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Apa? Wah, golek iki dunekke ra masuk ngono. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP kok. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa karek. Lah saking meni ra masuk lambene Ning ijik enom lho kowe iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Kan nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono. Piye to kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Ngono nek tok jak omong terus lha kowe kok numpak apa to? Lah kula. Citraksi, malah tak jenenge citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok Mau tak ndek ning ngendi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting. Nggih niku, Pak. kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Iya. Ayo, Tin.
Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing kae rambute kaya musang kae lho. Biasane sak nyawer lho. Biasane sak nyawer. Iki pas ora. Oh pas ora. Iki ming ngaturke susuwe banget ora mresani, streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Ya, ning ngarani aku Pak Senuk. Wo. Pak apa? Senuk. Senuk ki apa? Seno Nugroho, Senuk disingkat. Sugeng pegaran dateng Tirong, kula nylimak saking iki asline Piyai Ndringo. Ning nyambut gawene kantil dasmu lho. Ngrasani apa kaya? Mana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Siapa? Wis rasa cerewet. Saking iki Piyai Trelong ning nyambut gawe ning Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiono kae anggere dhewe ning Jakarta ra mesti nyenuk ning pinggir sinden rambutnya disemir. Ning ya nyambut gawe dadi polisi tadi. Ya. Iki sing ngurus bayaranku ning Depok wingi seprene ya urung clear. Ya. Wis nganti gimana, Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun, Pak, kula pun ikhlas mboten napa-napa. Ijole luwih akeh. Ya. Yo nyatane yo del rezeki wis. Iya. Teko. Del ndi? Maksudnya tanggapan ning aku kuwi akeh. Wong sesuk